Pak, aku ate lunga adoh. Aku nyun pangestuni. Dungakno aku ndek kono sehat, gak ono masalah opo-opo. Budal slamet, mulih slamet. Ya wis, Nduk. Bapak mah cukup dungakno tok. Budal slamet ya mulih slamet. No kono sing ati-ati nang kanca-kanca ya sing apik. Bapak mek dungakno budal slamet mulih ya slamet nganti teko oman. Wisalah Pak, nang dinten no, salah insek lho. Walah aku ki terus sae. Nek kono ku wong ku apa ya padha poso. Ya masih wong kono gak poso, tapi anake tetep poso, wong anake keluarga Islam. Alah yo wis lek panjene meneh-meneh kontrak entek. Cek mulih ae. Ya sedongakno ae anake nyambut gawe adoh, cek slamet. Wis petang wulan ya Pak, anak nyambi gaya do, muka-muka kan apa-apa ya? Aku ki jujur aja, sakjane ngono ya ora tega anak nyambut gaya do. Wong dikini ya wakeh. Apa mana yang kerja ado? Ono gerah ngelu niku ya sopo, sing ngurumat ngono. Ya lah, wong arek wis gede, ora usah dipikir. Pokoknya didongakne gak ada apa-apa. Pakde, Pakde. Ya, assalamualaikum. Kaya nang wong sing. Waalaikumsalam. Ya Allah. Ki aku Pakde. Walah dadak geget-geti wong tuwek ae yo. Iki lho Sri nelpon sampean. Oh iya. Sehat. Wis mak sahur, Mak, Dik. Alhamdulillah sehat. Makmu ana mburi. Mak, Mak, iki lho Sri. Sri, dipaten, dipaten nek ndelok. Bapakmu ku lho bendina kangen terus. Alhamdulillah betah, Mak. Niki nake koncone arek Indonesia. Kapan bali? Walah, Pak, kontrak isih suwe, isih 5 tahun. Kudu dimarekno lek ora kena denda. Wis nduk ndang bali golek kerjaan nang kene ae. Golek pengalaman dhisik, Pak. Rencana lek kontrake wis entek, aku kate usaha di kampung ben iso ngancani emak karo bapak. Awakmu poso, Nduk? Eling ya, Nduk, nang parang kudu wong kudu sing jujur. Aku poso, Mak. Iya, aku eling opo sing sampean omongno. Oh iya, Pak. Sampean tak tumbasno HP yo ben iso komunikasi sak wayah-wayah. Aku HP-an iku ora iso. Engko salah-salah ana omah rusak. Ono muslimin muslimat sameniko sampun waktu imsak imsak imsak. Nduk wis imsak, bapakmu wis sahur. Nek kene bedo jam, Mak. Isuk tadi bengi, bengi tadi isuk. Saiki kono nggih, negara ndi kok siji? Kapan balik? Sing hati-hati ya, Nduk. Salat udah sampai lali yo. Iya, Mak. Sampean karo bapak sehat-sehat terus lho. Suwun ya udah, aku nitip-nitip wong tuaku. Sepurane lek aku ngrepoti terus. Walah santai ae, wong masyarakat tetanggane kudu ngono. Sopo sing kate peduli lek kudu tanggane dhewe kan? Aslinya aku yo gak betah, tapi yo apa maneh, kudu dilakoni. Kabeh butuh berjuang, gak ujug-ujug ono. Iya lek wong tuane sugih. Yo, aku ngerti.
proses iku gak mengkhianati hasil. Gusti Allah mboten sare. Tadi sing sabar ae di kono. Iya, kabeh kudu ikhtiar, kudu sabar. Yo wis, nah siap-siap subuhan. Salam gawe ibu bapakmu yo. Yo, ati-ati yo di kono. Iling sing digoleki apa? Aja golek jodoh ae di kono. Apa ae lek iku ngono gampang, tergantung kapan ketemu jodone. Wis, pembahasane gak tepak. Suwun lo yo. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Lapo Pak, ndek omong sumo apa? Aku kudu guyu dhewe ngomong ambek api. Saiki jaman wis canggih, Pak, komunikasi iso masih lewat telepon tok. Ate omong-omongan opae penak. Makmu nang sawah. Lek kono sumo apa? Iso ae Pak, dikini ati mak tempe ae ora iso. Meni-meni lek mak ati goreng tempe video call Pak. Ya we makmu ngetek e kate nilpon awakmu, jarene kangen. Saiki kan sak wayah-wayah ati telepon kan iso. Pokok aku gak kerja. Sampean sehat terus yo mbek mak. Ya we saiki awakmu sing ati-ati. No kono sehat walafiat. Iya Pak, amin. Dungakno anakmu iki sukses. Iso bagi anu sampean karo emak. Yo wis Pak, salam gawe emak yo. Engko tak telepon maneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya Pak. Kira-kira awakmu isik poso? Ya isik poso Pak. Aku lagi kerja iki Pak. Kira-kira riyoyo muli? Halo. Waduh. Halo? Mati. Sri, Pak. Sri. Halo? Sri. Waduh, mati rek. Sri, Sri.